kula mrihatosaken putra panjenengan kekalih sahid lan rasa wulan ingkang sampun mataun-taun anes saking Kabupaten Tuban menika Kang Mas. Cobi panjenengan menapa mboten ngalih kados pundi putra panjenengan inggih menawi gesangipun menika sekeca menawi keserakat kados pundi Kang Mas Adipati. Aku kesel, aku sungkan, aku isin saben-saben aku nganakake pasewakan ana ing pendopo Kadipaten Tuban nampa palapuraning kawula sing kunjuk ana ngersaku yen putramu Sahib mung tansah gawe kapitunaning kawula pakartine brandal ngecu nyampak maling sak piturute sing tansah gawe kapituning kawula ing Kadipaten Tuban. Lah kaya ngono kuwi wurung ora wurung bakal gegempil kawibawanku. Mongko aku iki putra mantu dalem Sinuwun Prabu Braja ing Katon Majapahit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para dulur, monggo kita sami midhangetaken sandiwara ketoprak kanthi lakon Babat Demak episode Kalijaga Balela. Sugeng midhangetaken.
Rangga Pranata tak keparengake munjuk ana ing ngabiyantaraku Kakang. Patung kakak pundi Rangga Pranata. Nuwun kula Kanjeng Adipati. Banget ndadekake suka gembiraning penggalihku. Saben kowe ngabiyantaraning pendopo Kadipaten Tuban, kajaba sungkemmu sing kok kunjukake menyang astaku, kabeh jejibanmu katon tumata. Pakaryan kang utawa wajib kok lestarakake dimenkong kanggo kaca benggalaning kabeh para narapraja ing Kadipaten Tuban, mudune para kawula ingkang pirang-pirang yuta cacahe. Kula estokaken dawuh nandhalem Kanjeng Adipati. Diprayoga lungguh saka sawet. Mangestokaken dawuh. Nyai Dipati. Dawuh dalem Kamas. Kini-kini para raja caket. Inji. Tenane pirang-pirang dina iki tuwuh pitakon rasane ngantiku jare. Teka nggonmu sumanding karo pun Kakang. Gelagatmu beda karo padatan. Pola tamu rengu, pasuryanmu kekuwungan, nggambarake ana salah sawijining bab sing kok penggalih ana ing jroning telenging batinmu. Apa ta tenan? Lan apa kuciwaning atimu kowe dadi garwaku senajan sliramu kuwi putra daleming sinuwun Sang Prabu Brawijaya ing Majapahit diterimakake aku dadi garwa ning Kadipaten Tuban. Ning ya wis mukti to kowe kuwi ning Kadipaten Tuban. Mboten menika ingkang kula pikajengaken, Kang. Apa darunaning atimu wong ayu? Kula mrihatosaken putra panjenengan kekalih sahit lan rasa wulan ingkang sampun mataun-taun anes saking Kabupaten Tuban menika, Kang. Cobi panjenengan menapa mboten ngalih kados pundi putra panjenengan inggih menawi gesangipun menika sekeca. Menawi keserakat kados pundi Kang Mas Adipati? Aku kesel
Aku sungkan. Aku isin. Saben-saben aku nganakake pasewakan ana ing pendopo Kadipaten Tuban. Nampa palapuraning kawula sing kunjuk ana ngersaku yen putramu Sahib mung tansah gawe kapitunaning kawula. Pakartine brandal, ngecu, nyampak, maling sak piturute sing tansah gawe kapituning kawula ing Kadipaten Tuban. Lah kaya ngono kuwi wurung ora wurung bakal gegempil kawibawanku. Mongko aku iki putra mantu dalem Sinuwun Prabu Braja ing Katon Majapahit. Coba penggali. Kados pundi malih? Jer menika putra Kang Mas. Sinasala kados pundi? Nanging panjenengan ugi tanggal jawab lan kula Kang Mas, nggula wentah Kang Mas Adipati. Ampun ngantos panjenengan negakaken wantala dumateng putra panjenengan Kang Mas kula aturi nggalihaken risak ing manah kula ingkang saben dinten tansah mrihatosaken putra panjenengan Kang Mas. Ibu Sahid. Wis ora perlu dipenggalih. Perkara oncate Sahid lan adine ora perlu dipenggalih. Sebab yen Kang Slira menggalih oncate Sahid padha karo Kang Slira nglandang carang saka bucuk. Sing wurung ora wurung mesti bakal nyempyok marang aku lan Slira. Malah pekabaran sing tak tampa wektu iki Sahid wis nyantri karo Sunan Binang. Menapa menawi putra penyan nyantri penyan boten sarujuk Kang Mas? Aku ora sarujuk. Kowe kudu ngerti wong ayu. Yen aku lan sliramu iki putra Majapahit, aku kamantu ana Majapahit. Sapa wong sing ora ngerti yen ing Sinuwun Prabu Brawijaya kuwi kagungan gegebengan dhewe. Teko aku duwe anak wujude Sahid saiki nyantri ana ing ngersane Sunan Bonang. Apa kaya ngono kuwi ora bakal cengkah ing antarane aku karo ing Sinuwun Prabu Brawijaya. Lah kanthi menika Kang Mas panjenengan ingkang ngimutaken menawi dadosaken dadah. Wis damar mancung tinupet ora perlu ngrembug Sahid. Kandhani kok ora nggugu lho kok. Dadi godhong monyuwek, dadi banyu aku mau nyawu. Kok Mas dinten paksa kene ya. Kene. Kula ingkang sowan. Ya. Aku ngaturake kasugengan rawuhmu ana ing Kadipaten Tuban Yai. Widodo lampah kula namung kunjuk pangabekti Kang. Iya, banget tak tampa taklimipun Kakang Tampanana ya. Sanget anggen kula mundi. Rada cingak atiku. Ora ana cecala luwih dhisik Kang Slira rawuh ana ing Kadipaten Tuban. Apa Kang Slira mung tinju ngelengake suasana ing Kadipaten Tuban? Apa mundi dawuh dalem Rama Prabu Brawijaya sing lumantar Kang Slira ya? Kang Mas Adipati Wilatikta. Iya. Kula nampi dawuh ngersanipun Rama Prabu Brawijaya. Menawi kalenggan menika Kang Mas Adipati kadawan sowan wonten negari Majapahit, kula dherekaken sesarengan kalian lampah kula menika Kang Mas. Kawigatene apa Rama Prabu nimbali aku? Apa ana ontran-ontran? Apa ana saka guring Majapahit sing mengkang saka pernatan Yai? Saking pamanggih dalem Kanjeng Rama Prabu Brawijaya, yanipun Kang Mas Adipati Wilatikta pinanggih lepat. Dening kelepatan boten saged ngaturaken, mbok menawi mangke panjenengan sampun sowan, kula kinten badhe mangertosi piyambak Kang Mas. Tido-tido nggonku bakal sowan menyang Sedal. Sebab aku ora ngruwangsani duwe kaluputan menyang Sedal Rama Prabu Brawijaya, Dimas. Kang Mas Adipati. Ana apa? Sampun dipun kinten ingkang sowan menika rayi dalem. Namung pindhane ratu kula dipun paringi Purbawasesa Kang Mas. Loh. Kok ngono, Di?
Mekaten inggih. Lah yen Slira diparingi Purbawarisa njur kersamu piye kersamu? Apa bakal meksa marang pun Kakang kudu disowanake menyang Rasa Dalem? Dinten menika kedah sowan Kang Mas. Oh, ya ngono. Saiki enten ana ing alun-alun, mengko tak atur wangsulan sing gumathok supaya gamblang ngono apa. Ya. Kang Mas Adipati sampun ngantosan dadosaken gredah lan kanthi pangorbanan Kang Mas Adipati menyang klaturing mukti. Ya. Kadang kula ugi kadang panjenengan Kang Mas Adipati. Aku ngerti. Merene pancen keladuk ature kadangmu sing tumrap menyang aku. Ya muga-muga wae aja nganti ana dardah ing antarane aku lan Dimas Bondan Paksa Jati. Inggih Kang Mas, menika ingkang kula suwun Kang Mas Adipati. Rangga Pranata. Kula Kanjeng Dipati. Ngawekane supaya aja nganti kecipuan nggonku sak patemon karo Bondan Paksa Jati. Ayo derekno aku Patih. Monggo kula derekaken. Bondan Paksa Jati. Kula Kang Mas Adipati. Ya. Aku ngerti. Nek tenane Kang Slira kuwi cengkah karo rasa kebatinanipun Kakang. Yen Kang Slira mau ngendikake diparingi Purbawarisa ana saka Rasa Dalem Rama Prabu Brawijaya, aku malah puguh. Aku malah bakal wasoan menyang Rasa Dalem. Kang Mas Adipati. Ono apa? Seklimah pangandika panjenengan nyonyok raos sing manah kula. Karepmu lemu ngarang. Menawi sedheripun Kang Mas Adipati kalenggan menika estu mboten kersa sowan wonten negari Majapahit. Menawi Kang Mas Adipati puguh budi kula sembadani, monggo nedya kula rampungi. Kowe aja meksa nesuku. Malah prayogane kowe semingkir apa tak singkirake. Sumangga ati jojol lan rampung nyamamu kowe karo aku wae. Ayo, mau. Ayo, teruskan Adipati kuwi sareh diman paksa jantung. Aja kaya ngono to. Iki ra kadangmu sepo kula ngertos Kang. Kok sing menawi Kang Mas Adipati tasih kadang kula. Ning cengkah kalian pemanggih dalam Rama Prabu Brawijaya. sareh dhisik sareh. Iki kadang lan kadang. Isena. Kang Aku wong tuwa. Sampun, ampun gandul. kok sik to iki wong bocah nom ya ora gelem ngalah kowe kuwi. Apa ora isin ngatasi aku wis jumeneng Adipati. Pramila piyantu sepuh ngantos dipun wanani lare amargi patrapipun Kang Mas Adipati. Wis to Dimas, saiki ngene. Ana rembug ki rak ya kudu dirembug. Ora kaya ngono kuwi. Saiki apike padha sowan ana ngarsane Kanjeng Rama Brawijaya wae nek ing Majapahit. Tak kaya ngono to Dimas. Menawi kersanipun Kang Mbok sukuti kados mekaten, sumangga sesarengan kula suwanaken. Monggo Kang Mas, sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Ya Rama. aku ora bingung telepon nampa karo aturmu iki bingung aku. Kok dadi malah sing kok kon sowan ki kadangmu namung kuwi diutus jare. Nek kowe iki ngaturi prisa aku mikir. Aku mikir reneng kowe iki garwaku, kowe kuwi gegantelaning atiku kok kowe nyigohake. Aku kudu ngabyantara menyang Rasa Dalem wong tuamu Rama Prabu Brawijaya. Ha iki mengko tak timbang-timbangi. Yen kowe bisa njaga menyang keselamatanku, tekse nanggung keselamatanku, sak mangsa aku sowan menyang Rasa Dalem, aku saguh sowan menyang Rasa Dalem. Tekse aku ngestokke apa sing dadi ngendikamu wong ayu. Inggih, kula ingkang tanggal jawab. Jerep penjan menika putra mantu, mboten badhe. Rama Brawijaya menika lajeng tega dumateng penjan menika mboten Kang Mas Adipati. Ya. Dimas Bondan Paksa Jati. Kula Kang Mas Adipati. Ya, damar mantung cinupet sing wis ya wis sing kaya Mekaten aja nganti ana kedadian. Kowe wae saiki ndhisik ana lakunipun. Mekaten inggih Gusti. Ora ganti apa aku sowan menyang Rasa Dalem.
Kiraka Patih Arya Wahancaya. Dawuh dalem Sinuwun Prabu. Den kepara mangayun lenggahira ngabyantara ana ngersaning Ngistakaken dawuh. Ingsun mundhut unjuk aturmu. Wis pira suwene ingsun utusan marang Bondan Puspajan. Nak yen age kahanane Adipati Wilotekta ingkang jumbuh kalawan pekabaran banget anggone ngugung marang anake. Saentawis Sinuwun. Wontenipun ingkang putra lumawat dhateng saklebetipun ing Kadipaten Tuban. Lajeng kersa nyandhalem kados pundi Sinuwun? Ingsun durung percaya ing bab pawarta mau. Nuli Yen pancen durung ana pratelan ingkang denunjukake ana ngersaning srantos santawis. Retno Suketi kene pisan. Rada nyaket Inji Rama Prabu. lenggah. Padha becik sowanmu cahayi. Pangestu sampean dalem. Kalis nirsambi kala. Namung ingkang putra casun keming pangadukti konjuk Rama Prabu. Ingsun rada nrimo banget. Kuwi ngaturake pangapunten. Amun pangestu ningsun ambanyu mili tumrapa marang kowe Suketi. Sanget angkene kawula mundi. Mugi andadosaken teguh kayuanan kula Rama. Wilotekta Injih menika garwa. becik apa tuan? Mundi pangestu dalem. Prayogakno anggonmu lungguh. Ngistakaken dawuh. Piye Wilotekta? Apa karepmu dene kowe ngugung marang anakmu Sahid? Ingkang tumindak sing dudu-dudu. Ingkang lareke mung bakal ngusutake kawibawaning sun. Kowe duwe karep apa Wilotekta? Apa kurang mukti kowe? Wonten ngersa dalem. Ya piye? Lepat nyuwun sih pangapunten. Menawi ingkang sinuwun Sang Prabu ndang perkawis trekahipun wayah dalem pun Sahid. Menika tenanipun sampun pinten-pinten taun kula sebrataken saking wewengkon Kadipaten Tuban. Malah ingin sinuwun kula aturi mriksani. Putri dalem inggih ibunipun Sahid sakmenika risak raganipun. Namung mergi menggaliaken anesipun ing wayah pun Sahid ing sampun pinten-pinten taun. Ewa semanten panjenengan dalem tesih kagungan Pandhawa bilih. Abdi dalem kula ngraja ngidhaken Sahid. Babar pisan mboten sin. Nanging mengkene Wilotekta ora ana kok bandhe kalah karo wesi. Nyatane tumeka ing kalungguhan iki Sahid isih nindakake tumindake ingkang nista banget. Mbok ya munjuk ngarsa dalem. Injih nun sewu. Bes. Yektosipun sedaya aturipun Kang Mas Adipati menika leres Rama. Namung galihaken ingkang wayah Sahid lan Rasa Wulan ingkang sampun mataun-taun oncat saking Kabupaten Tuban Rama. Kuwi aturmu. Injih. Nanging iki dudu perkaramu. Nanging perkarane bojomu si Wilotekta. Malah kepareng munjuk wonten ngarsa dalem. Mila trekahipun lare nem-nem sakmenika cengkah kalian priyantun-priyantun sepuh. Pekabareng ing kula tampi inggih kados dene pamireng dalem ing sinuwun Sang Prabu. Bilih Kanjeng putra dalem ingkang nami Bondan Kejawan. Inging mapan wonten ing dusun Getas Pandhawa dados mantunipun Ki Ageng Tarub Swargi. Menika inggih nindakaken cengkah saking gegebengan dalem. Wilotekta, Kula kowe matur ana ngersaku.
Apa bisa ingsun percaya aturmu Wilosekta? Kula sampun nyaring-nyaring pekabaran. Lan kula ugi sampun nakyenaken nyaketi dusun Getas Pendopo. Mila kepara estu sing bilih Kanjeng Putra Dalem pun Dimas Bondan Kejawan sengat dingirup para neneman ing kiwa tengening dusun Getas Pendowo perlu nglestarekaken gegebenganipun Yaking Para. Nah, ingin saking menika menawi lare menika mboten dipun paringi pemut. Kula kinten kula pamekaken geni sepelik mungging rapak mesti badhe ngombro. Sobi kula nyuwun sih kawicaksanan dalem nyuwun supados asma dalem mangambar-arum lan sampun ngantos kadakwa bilih Mbang Cindhi Mban Siladan dhateng putra wayah sing. Ya. Ya Wilosekta. Saiki ingsun wis pirsa kanthi cetha. Sumbering perkara iki ora sangka kowe Wilosekta. Nanging malah sangka Bondan Kejawan kowe. Meniki. Aku ngersake supaya Bondan Kejawan disuwanake ana ngersane Supados ngawekani wonten pandakwa ingkang boten-boten lampah kula nyuwun kanthi putra dalem supados pinangka ombyong ing lampah kula sih. Bondan Puspajantu dawuh Rama nganti yo prabot saka sawetara bareng marang kacangmu menyanging Getas Pendopo Terang dawuh dalem namung dalem ngendikani Rama. Aja sowan bali yen ora bareng-bareng marang kacangmu Bondan Kejawan. Kepareng nyuwun pamit bidal Rama. Kati Inji dawuh. perkara iki wis cetha. Ingsun ora sida ngluputake marang nanging piweling ingsun samangsa sahid wis bali menyang Kadipaten tu. Kuwi ingsun paringi purba lawan Wasesa. Kula wentah marang putramu sakit. Aja nganti kepilut marang pinumuning liyan ingkang bakal agawe nista asmaning sun. Inji Rama. Menika putra. Badhe kula gula wentah Rama. Siwet. Abang putih sang triwarna iku lambang sejatine negara kita merdeka kang adhedhasar Pancasila dumadi kalanging tanggal 17 Agustus sasine rujuk taun 1945. Enak ya. Ora mbaten bocah ayu. Kleru. Basa kleru ki Ngono. Terus ngeling-eling lek mbaten wong ayu wae. apa seterusnya to kowe? Bisa. Ngene, rungokke ta ya. Rambate rato ayo ulupis kuntul baris rambate rato ayo
Sumangka bareng maju tunggal tekad rahayu. Merdeka, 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 bumi kelahiranku. Merdeka, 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 oh tetap merdeka. Oh ya sip ya. Penak lagu 45 ya. Kowe ngibing wah polamu kedabekan ra karuan. Kulino ngibing ngono wae. Jan kulino to. Iki mau lagu apa? 45. Iki lagu wajib lho meneng. Iya lagu wajib lagu 45 hari kemerdekaan. Ngerti? Heeh. Iya, Ngerti to? ngerti tenan. Yo ngerti tenan. Tak tekoni saiki nek ngerti. Takonono. Nek pancen kowe ngerti lagu wajib mesti ngerti dina-dina keramat ya. Oh, yo ngerti to. Ngerti? Nah, tak tekoni saiki umpamane iki mau 45 cetha nek 17 Agustus Hari kemerdekaan. Hari kemerdekaan, ya ta? Ha saiki nek 21 April. 21 April iki hari Kartini. Wah, pinter tenan. Ya iya. Nek 5 Oktober. 5 Oktober iku hari angkatan bersenjata. Wah, mau nelekmu meguru karo sama jan? Karo Mbah. Oh, mbahmu wis ra ana. Nek 20 Mei. 20 Mei iku Kebangkitan Nasional. Hari Kebangkitan Nasional. Ya, bener. Pinter tenan kowe. 10 November. 10 November iki hari pahlawan. 1 Oktober. 1 Oktober iki hari kesaktian Pancasila. Nek Jemuah Kliwon. Patine maratuwamu. Lho. Takon yo takon wis ngawur kaya kowe. Wong saka ngarep urut api. Lah ape ya hari keramat ora hari Jumat Wage po. Ku hari patine maratuwamu. Iya. Aku sing kleru. Jol, Apa? tak kandhani. Gandeng iki para santri-santri. Iki rak wayah anu to. Wayah duhur. Heeh. Yo karepmu iki santri-santri kae rungokke kok. Padha sregep banget ya. Oh iya. Saya wakeh. Langgare saya kuat banget saiki. Panjen wis jaman-jaman kemajuan. Iya. Lah kowe karo aku wong pegaweanmu iki ngisani padasan. Ya ta? Resik-resik langgar wis rampung. Lah saiki rak seneng-seneng. Kowe omong-omong tak tekoni sajak kaya piyayi-piyayi kae ya. Nganggo apa? Nganggo gending. Wis kena-kena sak karepmu. Kena ya? Iya. Lurokno gending sing kepenak tur dirungokake nyampleng. Heeh. Lato muncul. Wis suaramu mit. Iya. Ringik-ringik kaya kirik kecepit lawang. Dora Raja apa aku bareng nyuwara malah udane teko ya. Reguduk-reguduk. Ya kok piye to ya? Wong saimit genah gandang ini karo ditabuhi. Jadi mau udan apa yaga iki Mas yang berguduk iki Mas? Sampean niku pare napa janganan nyambut gawe napa dolanan? Nah, Senen iki Col, Senen iki. Nyambut gawe do karo ngisot bloko. Lho, Ana wong gandang ora ditabuhi. Nek sampean wani saimit padha karo wani kula. Aja meneh wong siji royok sak balamu. Mit, aku digawakno tabuh gong gedine ora karuan. Wah, kowe iki aja ngono ta, Col. Wah, medeni banget ngono kok malah kan kroyok. Kowe diroyok. Ya go semono ta. Ya kok ngono kuwi jenenge ora kompak to. Nyeneni iki aja ngono sing apik. Sampean mboten ngerti kondange saimit. Saimit mbae elek-elek ngeten anake wong lho. Ora anake pedet. Aku iki wis cilik ya anak wong iki wajan. Sampean dereng ngerti kondange saimit. Wingi teng pasar dibut wong 12 mulai gotong. Kowe iki malah ngasurke derajatku arep medeni apa malah kono tamu. Nek diamuk sing apik. Lah iya. Wong sak pasar dhewekne menangan ngono. Mang ngrungokke mangke nek saimit gandang niki
Anu gonge komplit napa mboten niku? Kenonge wonten apa mboten kenonge? Ono e. Titik. Ono ya? Iku saron Mas. Tunggale ya. Bunang. Bunang wis ngantuk wae. Ono. Kenong Mas. Gong Mas. Komplit ngono kok. Mangke nek saimit gandang niku gonge dituthuk sing bareng. Sing apik. Empat. Ya, iya. Gandang Pun mireng Mas jaga. Lato muncul dora. Op. Jim. Ya Allah. Waduh. Malah kaya ana grahana. Sing kula maksud mboten ngoten nggih. Mengke nek saimit gandang niku gonge dituthuk sing urut ijen-ijen ngoten lho, kok dituthuk bareng. Bareng siji-siji. Siji-siji ngoten sing urut sing apik. Ngono. Ya Allah. Wah, nganti gulungku kaya cangak ula. Lato muncul dora. Raja. Hop. Ora ana udan kok ana kodhok ngorek ya. Wah, kowe iki kleru. Julbul kowe sing kleru malah. Iso kleru iki. Lah malah ora entuk bareng kon ijen-ijen kono kuwi. Oh iya. Kleru aku ya. Wis meneng tak gandang. Apa ora digongi pisan nek aku ya? Kok sajake ono sentimen karo aku Pak ya? Pekarane apa ya pekarane? Ora ngerti. Ya go kabeh iki ra tanggaku to. Tanggaku. Lah kok iso sentimen karo kuwi? Pekarane rak ngene. Wingi kae aku rak muludan. Aku ki bacaan. Tangga-tangga iki tak undang, tak pilih sing piyayi-piyayi. Nah, jaga-jaga iku blas siji ra ono sing tak undang. Ya kuwi. Jengkel karo aku. Ya kuwi. Coba saiki kowe. Lungokke ya? Ya. Kowe saimit malah nyampleng banget. Tapi yang gon najan aku yoba ora ngerti ya jebule ngantuk mandarem remayam apa arep dirusak to gamelan kuwi ora karu-karuan. Wah, lha iki disentimen tenan. Bobok ora sudi gendeng dek aku tembok kacung ngono ae titeni kowe sok bodoh. Ora tak undangi neh ping pindho pokoke ora tak undang ya. Apa padha gandhi arjo penak solo kowe aja aku anti kepengin sapa
kabeh mau wasmi ranti mlingem-mlingem ndur mangkel aku tak tabohi dhewe gregeten aku col ora gathuk boh ora sudi gending aku titeni nganti gelem gending aku ayo padha gak karuan man. Lah wong gendeng wit mau kok ya ngending wae iki. Titeni kowe. Wis mbah kono coltekno. Ora gendeng ora pathek. Titeni untuk ya. Titeni wis aku nek disengit. Disengit ora apa-apa. Karep titeni ku nek diroyok wong semono ki ora ora apa-apa to. Lah siji-sijine wong butuhe sing tak titeni nak sing ngendang. Oh, ngendang ki sapa? Mas Kasmi. Wis sapa titeni? Pokoke angger sing jenenge Mas Kasmi titenane wonge sing dhuwur kaya Petruk. Iku Mas Kasmi. Wis to, besok nek ora tak sepatani. Ini kulinane nak ngebuk lulang. Epek-epeke dienggo ngebluk ngangwi mau, ya ta? Lah pancen mau ngendang kok ya. Besok titenono kowe. Kok ana lali-lani kowe muga-muga bojomu lagi turu bareng karo kowe nglindur terus kowe ngeling-eling lekmu ngebuk kendang bojomu kuampleng ben meret kabeh. Eling-eling kendang kok. Tur maneh ya ora mau ngomongake tukang kendang. Hah? Tukang gongi saka wae ngeten lho. Mosok tukang aja ya apa iki minting ngeten. Sepatani neh iku tukang gong. Besok walat iki. Walat tenan, Jol. Besok walat iki. Wis pokoke ku walat. Gong wis pating penyunyu ditutuki terus. Walat kuwi kok. Coba titeni kowe nek ora aku walat. Ora mbok gameli ora apa-apa. Aku iso menyanyi dhewe. Acupi-cupitan. Oh. Cupi-cupitan lho ya. Iso ora mbok tabohi ora apa-apa. Apa e? Dalamu bondan rae.
Sugeng rawuhipun. Entuk pangestumu, Pak. Salam taklim kula. Ya. Katur nggih. Pakaryan. Sampun rampung, resik-resik langgar muncul ngiseni padasan. Ya kaya ngono kuwi, Paman, sing tak karepake. Senajan kowe padha dedolanan. Nanging yen wis ramung pagaweanmu, ateges kowe ngestokake marang jejibanmu ing omah kene. Nggih. Jalaran sing wajib ngrampungaké pakaryan ya mung wong sakloron. Nggih. Temene ra ngono to, Pak? Pripun? Mestine panyawangmu marang aku ki beda karo padatan. Bentenipun kados pundi? Lah ora beda ki piye to, Pak? Atiku ki rak susah. Ya mau mikirke marang Nawangsih. Yen Nawangsih ki wis bojoku ya gene dheweke kuwi tansah ngewak-ngewakake marang aku. Sing kudune ngono antarané Nawangsih marang aku kuwi ya nggone ngrengkuh kuwi kaya dening bojo lan bojo, nanging ora, Cek. Adaanipun ngaten. Bocah niku angger disebut bocah semengit. Niku nganten anyar niku nggih ngoten niku. Ning wong genah mengke-mengke nek pun kulino suwene suwe niku nggih malah ora ewa mestine. Malah jenengan tindak sedelok ngono wae mesti dianti-anti. Kangen lho. Iya, sok adoane ngono. Tenan apa? Nggih. Mula ngono ya, Man. Aku bakal nyaketi marang bojoku Nawangsih. Pakaryanmu sing durung rampung enggal dirampungake. Ngoten. Iya. Iya, monggo. Monggo. Ayo padha nyambut gawe, Pak Cul. Ayo to, wajibane jangan dilali. Ya Rasulullah salaman alik ya Rabbi amsa ya Rabbi amsa rotal alamin ya laju tiwal haramin ya laju tiwal haramin. Yo sami sakroan sedanten naten lho Kesuma Dewi kok mboten saged sareng. Sarusiami Ramadan Sarusiami Ramadan Sarusiami Ramadan ada ayah Rudaib ada ayah Rudaib ada ayah Heruda ada ayah Heruda ada ayah Heruda ada ayah Rudaib ngono lho Lek kowe durung bisa ta kuwi dereng sing niku ya nika lho tiang gesang niku mboten nangsang nglampahi sing ala. Nggih ta terusipun agama suci, agama Rasul. Niku nggih enten tetembanganipun lho Kesuma Dewi. Coba yen kowe eling karo panggulu pentahe. Bapak Ki Ageng Tarub mbok jajal. Nggih. Ning nggih radhiawan ampun dipun payoki dereng kulinten lho. Panjenengan sinau kok Le. Allahumma sholli wa sallim ala
Sayyidina wa Maulana Muhammadin Hadam-daman bien minna ing sulata Ya Rasulullah salamun alik yen mulane wong urip sing ati-ati Sampai lilik suaramu wonten donya nglampahi dosa ning akhirat katipun siksa Mugi Tuhan paring ngapura afatasenan kusing Ibnu Wali Fatimah Biji ya Rasulullah Ya Rasulullah salamun alik yen mulane wong urip sing ati-ati wonten donya nglampahi dosa ning akhirat ketipung siksa Mugi Tuhan paring ngapura Mulang wae dhewe aja nganti tumindak Allah nggih sing eling marang sak padane ya Lek ya Lek dawuh yen dong kaya ngene iki kelingan karo Kakang Bondan kok Lek napa nggih lah iya to Lek coba jarine manten anyar kae kudune tresna marang bojone ya to nanging kaya aku iki lho Lek Kakang Bondan Kejawen mono wis tak anggap sedulurku dhewe yen to aku bakalan resnani marang Kakang Bondan kamangka lahirku seduluran batinku supaya aku ngadeni durung bisa ki Lek piye yo Lek yo yen ngoten niku kula mboten ngertos sing kula ngertosi nggih hafalan santri niku lah wong kula ngapalke tabat jadah mawon dereng hafal yen bab bojo durung ngerti tenan po Lek dereng tabat jadah abilah habiu Bataba ma agena anu maluhu wa makasad Saya selana ronda talah hadiu wa mra'atuhu wa malah tal khatop Pancen wis kadang kok Lek mimasat ngeten terus nek sing nek pecah niku munggah swarga Kok ngerti swarga barang Swarga mono yen awake dhewe iki mau tumindak iki mau tenan-tenan becik mesti Gusti bakal maringi pepadang marang awake dhewe. Mula ana ing alam donya kene kudu mertobat Le. Nanging aku ya dosa karo Kakang Bondan Kejawen kok Le. Wah, terus agama suci niku mboten dosa. Enten nika alif jabar a, alif jar i, alif domah u a i un. Alif ba ta sa jim ha kha dal dal ro ya sin swin sot dot. Ain yen pa kop kap lam men non wau halamali pandang Basalau Aku kaisin aku dilirik Joko-Joko Ning tenan piye ya wong agama Islam ku yen dicedhaki priya ki jarene haram najis Ya ora yen pancen kuwi bojone ya ora apa-apa ning yen dudu bojone aja nganti salaman wae ora kena lho Lek ditenang sa lho ya ora kena Dik wingi mawon kula kenal
niku kalih Joko-Joko niku kula malah kesandung. Lho kok Kancane kula kesandung sami mawon. Wedi Lek. Nggih. Niku lho nganu Asfia kesandung ndek wingi. Kesandung mak jeklu ke jaran. Ngawur we ya saru yen kaya ngono kuwi. Yen kula mboten ndek wingi kesandung kok. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aja ngawur to Lek. Kok kaya ngono ki piye? Leres pripun? Sing bener innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Raji'un. Iya kok raji'un. Lek. Lho, kae Kakang Bondan mrene Lek. Aku isen jane yen nemoni Lek. Lah ngaten nek kula riyen sing diceraki. Biyen rikala durung dadi bojone, yen teko ya terus tak rangkul. Aku saiki isen barang wis dadi bojone Lek. Apa to sebabe kok isin ta maksud? Lah piye anggonku nglakoni Kakang? Yen to sampeyan ki wiwit cilik dadi sedulurku, saiki kok dadi bojone. Carane aku ora ngerti kok. Ya sing kudune ngono malah saya rumaket nah maksud. Ora kok njur yen tak cedhak iki mingar-mingar njur ngiwak-ngiwakake marang aku. Apa ora nelongso jiwaku yen kok mangkene iki nah maksud. Yen aku mbok cedhaki to, saben bengi yen aku turu mesti sampeyan usul aku. Atiku terus deg-degan, awakku gemeter kabeh lho, Kang. Kuwi ra wis patrape bojo lan bojo. Apa ya bojo ki mung cukup diladeni mangan lan ngombe, ngumbah-ngumbahke sandangan. Lah witekno piye? Apa ya kowe iki duwe senengan wong lanang liya nah, Mas? Ora, aku durung tekan bojo. Durung seneng. Mbok aja kaya ngono to. Mbok besok men wae to, yen wis wayahe aku seneng, mesti aku gelem ngladeni karo sampean. Atiku iki rusak. Yen saben-saben aku caket karo kowe, ning nyatane kowe tansah ngiwak-ngiwakake marang aku. Katresnanku kuwi ladenono ya, Mas. Aku durung seneng tenan Kakang Bondan Kejawan. Oh, ngono. Aku ora bakal nolak katresnanmu. Iya to. Sing seneng kok dipesok. Wis ngono wae ya. Kok dikelom ndak pahit. Nah, Mas. Yen dina iki durung seneng, upamane sesuk bar sesuk sok mben kowe seneng, aku sago ngenteni. Tenang. Mulane aku njaluk pamit. Aku arep budal ning sawah, milih kae lho bocah-bocah sing padha nyambut gawe. Yo monggo tak ya, Kakang Bondan. Nggih. Mungkin panas sing ngantuk kemawon kok. Lek. Yen Kakang budal ning sawah, awake dhewe umbah-umbah dhisik ya, Lek. Ngaten. Mangke yen umbah-umbah panjenengan Ini lho Lek dik ngangsu kene to Lek. Iki lho banyune. Lek ya. ora dikucek Iki lho pamane. Panturane dresi kok ngene kok Lek. ya ben mriki cobi to tingali. Gedhi kono. Bening ya Lek ya banyune. Mungkin yen baru mbah-mbah, aku terus adus. Gentenan ya Lek ya. Mengko yen ana wong kowe omong karo aku. Gentenan karo wong lanang bareng Lek ning kene. Ini serampung gak dipepene dhisik Lek. Ya kula isa-isa riyen kok. Isa-isa? Nggih, dadae sami rekerjan. Ora nyawa penting barang to. Pun ageng banget kok pentinge. Awake kula gringit kok pentinge ageng banget. Aku lentinge sing cilik wae yang gede-gede mengko ndak kabotan tercah Lek ya. Nggih, sake pun kula sing ageng kersane. Kuwi tekan omah masak apa Lek? Mangke nyembur. Kok nyembur? Ah, ketok nyembur. Senengane jangan bayem bae kok Lek. Banyak. Nggih, nggih, nggih. Mengko terus ning sawah golek yuyu. Wah, yuyu mangke disupit lho Sambel sampeyan. sambel jingkol ya Lek ya.
Jengkol? Iya. Lho, sampean kersa jengkol nika. Aku jengkol seneng kok, Lek. Napa nggih? Heeh. Kula mboten kok. Aku yen karo pete seneng jengkol. Ngaten ya. Heeh. Kono lho Lek kumbane mbok tukokne sing panas kono. Wah, teng mriki kok jagate katon sepi banget ta. Hah? Ya sepi wong kanten kowe. Ora ndek. Itu karo aku wong yen duweni bojo, jagate ya ora katon sepi. Wah, kok dereng seneng omah-omah. Nek nek omongan mbok cedak-cedak. Wah, wong calana kok cedak karo cah wedok ki piye? Kok ora entuk nyedak sebabe ngopo? Ah, mboten entuk sampean ngadeg. salin golek gorene nek salin golek. Ah, sampean cetake. Tak mungkur to wis. Aku tak salin dhisik Lek. Aja cedak. Ora ana yen tak aku ngulatke kowe, wis aku mungkur. Kedukane bapak. Jari iki lho Lek suwek sing mburi Lek. Wah, iya deh Bener, Lek. Nggih, kula pendete. Bocah wadon Kula ta? sing tak tekoni kira kowe. Kae lho sing ayu. Niki. Kula nggih padha wedok nek mboten ayu. Genah nek irungmu rada amblek ngono kok. Nggih kersane irung rak melu-melu sing digunakake apa irunge? Jenengmu sapa ta? Kula. Sing cilik napa sing gedhe? Jenengmu loro. Nggih. Yen sing cilik, Sing alit. Nggih rene kalih. sing cilik rena loro. Nggih. Apa kabeh? Tambel sing cilik. Sing cilik tembel. Nggih. Lah sing gedhe Tambel. kuwi jenenge padha wae. Sing cilik tembel kuwi mung suarane dilirihke. Yen gedene tembel rodok santak kuwi digedhekke. Kene. Bel. Cedak rene to. Mboten najis. Kok najis mangsane? Aku arep takon. Nggih takon apa? Ngadang krika lah mbon cedak-cedak. Mengko yen aku takon rada adoh mesti ora krungu. Wong ditakoni kok nyentak-nyentak. Enten apa? Cedakmu kuwi sapa? Sama. Cedakmu kuwi sapa? Sawang. Budek. Wong kuping ngeten mawon Ya, kula kuping. tilar mboten gelem kok. Kupingmu kuwi sisian kok. Kuping sisian sampean niku. Coba. Sing siji banyak, Banyak sing siji wedhus. wedhus. Lho ora banyak karo wedhus sisian to kuwi. Lah sampean nggih ngaten. Ora wae. Gak lucu ya Lek ya. Nggih. Coba. Nawan ada rasa piye? Apane sing ada rasa? Yo Lek yo bali yo Lek yo. Mangga. Kok bali-bali. Minggir aja cedak-cedak. Bocah wadon. Aku takon karo kowe. Iki tekan desa ngendi to iki? Menika ngetas Pendowo. Oh, Getas Pendowo. Yen badhe tindak pundi? Aku go arep ana Getas Pendowo. Dateng panggenanipun sinten? Aku arep ketemu karo sing jenenge Bondan Kejawan. Oh, mboten wonten. Ora ana kene. Wonten Sabin. Kowe kok ayu sing akon sapa? Lho, ya sing akon ya simbok karo bapak ya Lek yo. Ki kok takon wong ayu barang to Lek? Nggih, Mas. Yo Lek yo mulai yo Lek yo. Jenengmu sapa bocah ayu? Nami kula Nawangse. Nawangse. Injih, Mbok. Jumbuh karo piyayi. Adi tebih to. Oh, mata keranjang. Apane sing mata keranjang? Sampean iki. Lho kok mata keranjang genah ora ana keranjange kok. Lah tok mes irunge bengal lah jumbuh. Nawangse. Kok ngelek-elek. Injih terus pundi? Bareng aku numapake suku. Ana ing desamu kene rumangsaku, aku ngulati wonengen babar pisan. Ora nate kepranggul karo pawongan pawestri kang bisa namane atiku bareng saiki aku sapejagong karo kowe rumangsa aku. Ketaman karo kowe Jai. Lho wong kula mboten namani napa-napa kok. Sing tegese ketaman kuwi aku rumangsa kesengsem aku nyawang karo kowe Jai. Kok kesengsem pripun to Ora ketemu isir lagi gan wae to. kok kesengsem. Kula pun gadah bojo. Duwe bojo.
Sampun. Bojomu sapa? Bojo kula sedulur kula dhewe. Sedulurmu dhewe. Nggih. Atase bocah ayune kono kaya ngono kok dipek sedulure dhewe kok gelem. Lho nggih gelem wong payen sing ngakon bapak kali simbok. Nawang sih. Terus pundi? Kowe rak durung nate tepang karo aku to. Yen sinten to? Aku putra dalem. Sang Prabu Majapahit. Tekaku ana kene iki aku arep goleki pawongan sing jenenge Bondan Kejawan. Lho menika bojo kula. Bojomu? Injih badhe dipun menapakaken. Nawang sih. Bojomu Bondan Kejawan kuwi luput mungguing negara Majapahit. Lepatipun? Kudu tak rangket tak sowanake ngeso dalem. Lho mboten ati kisah datang negari kok gadah lepat. Mboten gadah lepat menapa-menapa. Ya wis. Saiki tak wurungke. Menawa Bondan Kejawan kuwi bojomu, mongko pinanggi lepat saka ngersa dalem Sang Prabu Brawijaya. Waton kowe gelem nampa katresnanku. Mboten saged. Piye? Mboten saged. Kekurangane apa? Aku mula rak pangeran. Mengko yen kowe tak boyong ana ing Majapahit, tak kira bakal manggiya mulya uripmu selawas-lawase bocah ayu. Wiwit kula tasih kenya, kula sampun gadah semboyan. Aja nganti nglakoni marang wong liya. Sanesipun bojo kula piyambak. Nang aku tresna karo kowe Nawangsi. Kula mboten tresna. Aku sida mati. Iki lho lek jiwet aku. Gas. Rati tepi to panjenengan menika. Caketi kok ora jamak iki lho lek. Sampun matur yen kagungan garwa ngaten jenengan anak nekat mawon. Kae motke ampun dipun lajengaken. Lawan sira garwane mawon mboten aten jiwit santen kok sampeyan iki kok ngaten. Bon jiwit terus nyetok. Terus pundi? Mbok ya kowe ku nyedak karo aku. Iki lho malah ngrangkul kaya ngene iki lho, Le. Ora dikapak-kapake rumangsa kemayune. Lah wong dirangkul dudu bojone kok dirangkul iki lho, Lek. Tono brantah waton kowe gelem nampa katresnan. Mboten dicoke to. Rinanggapu sono
niwak-niwake karo aku. Jenengan niku banget kan. Terus pundi? Ampun cedak-cedak wong awake sampean lemu ngoten kok. Ora jeneng pas to. Wong awase lemu kaya ngono kok. Lah lemu napa bringose sampean iku lho medeni wong ngoten. Baksi mung tansah ngemis-emis rasa katresnan karo kowe. Mong kowe tak kandhake. Senajan akeh wong ayu ana ing kraton Majapahit, ning babar pisan wong ayu ki mau ora ana sing tak tresnani. Ning bal sepisan iki aku sapejagong karo kowe Nawangsih. Rumangsaku atiku trenyuh. Nyawang wujudanmu kang mengkono kuwi mau Bojayu. Ajre kalih brengose sampean iku lho ah. Ora caturan. Brengos sok njubel. Nawangsih. Inci kados pundi? Mula saiki tampan ana katresnan kok semene gedine tujake karo kowe Bojayu. Mboten saged. Ora gelem. Mboten. Ora gelem. Ayo Nawangsih. Kejawan. Kenapa mlayu-mlayu Nawangsih? Aku maning sendang dhewean sampean ra gelem nusul aku tuyak-uyak wong. Gawe apa aku nusul kowe? Aku ora mau pagawe aku wae durung kok. Ana bali. Lho wong aku tuyak-uyak kok malah kon bali piye to? Doyak-oyak. Heeh, aku ditulungi ya. Ayen kowe ora luput mesine ya ora doyak-oyak. Sopo sing oyak-oyak kowe? Putra dalem sinuwun Brawijaya. Lah kersane? Arep mundhut garwa karo aku kok. Ayo diladeni to Nawangsih. Mbok menawa kowe ora gelem ngladeni aku iku mau seneng priya liya. Ah nyolu sampean iki alah mengke ditenani lah gelo. Ya ora apa-apa ta karepke. Kakang Bondan Kejawan. Piye Nawangsih? Nuwun wong lanang sing arep sir karo aku, kudune sampeyan ya bela. Paribasane cilik ditebengi anake, gedhe dijarak bojone ya toh. Kok sampean kok meneng wae? Yen kudune mula pancen bela, sebab kowe kuwi bojoku. Nanging aku ngelingi patrapmu marang aku sing tansah ora gelem tresnani. Aku rak ya ora semanggem to Nawangsih. Kudune aku ngadeni. Lah ya piye tanggung jawabe wong lanang karo bojo kuwi abot. Ayen pancene kuwi ku karo aku tumrape rada semanggem, aku ya mula bakal mbela karo kowe jerke bojoku Nawangsih. Yen ora tak ladeni mah nulungi aku. Ya karepmu kono. Lho. Ya wis aku gelem. Kayak jajal wengi ngoyak-oyak. Sing ngoyak kowe to. Kene mburi kuwi. Kene bare mburi. Oh, awake. Pawongan. Kula. Kowe sapa jenengmu? Kula Bondan Kejawan. Bondan Kejawan? Tiwas kebeneran. Tiwas kebeneran yen kowe Bondan Kejawan. Wiwit aku budal saka negara Majapahit, ngesti dawuh dalem Kanjeng Rama Brawijaya sing supaya aku bisa ngrangket nyuwunake kowe Bondan Kejawan. Mangke rumiyin panjenengan menika sinten? Aku Pangeran Pati. Pangeran Pati? Iya. Bondan Paksa Jantu. Oh, Bondan Paksa Jantu. Priyayi saking Majapahit. Iya. Lepat kula menapa, Pangeran? Perkara luput lan orane aku ora ngerti. Nek aku ngestokke dawuh kersa dalem. Mula saiki gelem ora gelem kowe tak rangket tak suwanake. Menika dawuh kersa wangsul, Pangeran. Kula mangertos.
menawi panjenengan menika badhe mrakosa kaliyan sisihan kula. Lah ing papan menika kula kedah mbela kaliyan bojo kula ingkang sangat kula tresnani. Purun boten purun panjenengan kedah wangsul sampun ngatos nglajengaken kersa panjenengan nggih. Udan Jawan, Kula yen kowe dadi pepalang, yen nek ngarep ngerti kalamun aku nglairake rasa katresnanku sing tak tujokke karo bojomu Nawangsih. Ning gegayuhanku ora bisa jembatan kalebu kepalang singkirke sama iki. monggo menawi ngaten. Wah nek kala Wonten apa mati. Yo, ayo. Ojo ini yo. Tanpa ora tangan yo. lakon mati sama. Ayo. Yo dheweke wis lunga Kakang Bondan. Nawangsih. Kalah karo sampeyan. Bebasan tak rewangi pecahing jojo utaing getih. Kalamun kowe dijawab marang priya liya aku ora lila. Mula Nawangsih. Aja tansah ing tengah sawah kene wae. Ayo. Padha bali to. Ya yo mulai mlayu-mlayu ya. Kang Mas Mlotikto. Ana apa, Dik? Kula kinten panjenengan sampun mangertosi bidalipun wiwit saking Majapahit. Kula nilaraken panjenengan. Namung istanipun sampun saged sapejagong kalian piyantun ingkang dipun kersakaken ingkang nami Bondan Kejawan. Bacute piye bacute? Saksaringipun ing riku kula atur ingkang sepados agi-agi sowan ngersa dalem namung cengkah mboten purun. Kapeksa ngaturaken pasulayan kula kawon Kang Mas. Awong kang slirake jeneng tindak kurang tanduk. Sing mundi dawuh dalem ing Sinun Prabu Brawijaya supaya ngendarat Bondan Kejawan kuwi Kang Slira mung pinangka pengombyong. Nalika Kang Slira ndinginipun Kakang rawuh ana ing Getas Pandhawa. Malah-malah saka kadohan tak sawang trekahmu beda karo satriya-satriya Majapahit liyane. Ngerti aku saiki jebulan. Jebul Kang Slira iki saben dinane tuwindakmu kaya ngono kuwi ana prawan sing rada ayu sithik wae njur sajak piye ngono ta? Kang Mas Adipati pun sangat-sangat anggil ngendikan. Sinten tiyangipun Kang Mas? Saksaringipun kula mangertos wujudan ing kados mekaten, kula rumaos trenyuh. Ngono ya ngono ning aja ngono. Sebab Kang Slira kudu menggalih yen Kang Slira kuwi putra dalem ratu. Lain patra pakartimu kaya ngono ora purung bakal ngegempel kawibawane Rama Prabu Brawijaya suwijining ratu Maharatu. Sing kawulane wis pirang-pirang yuta cacahe sing sujud bekti nyang ngarsa dalem. Sok meneh aja kaya ngono. Kalah nek ngono peperangan karo Bondan Kejawan. Ingkang dipun kersakaken kados pundi Kang? Kowe kalah karo Bondan Kejawan. Mekaten nggih. Semikira tandangane Bondan Kejawan. Satenging dedalan menengon Nawangsih. Ya Kakang. Nuwun sewu. Panjenengan menika sinten? Kowe Bondan Kejawan. Inggih. Aku ngerti. Sebab tak sarang saka kadohan kowe padha diya-dinya karo kadangku Pangeran Bondan Paksa Jantu iki mau aku ngerti. Yen kowe butuh ngerti karo aku Adipati Tuban, Adipati Wilotikta. Oh, Kanjeng Adipati Wilotikta. Iya. Anggane kersa menapa Kanjeng? Ngono. Panjenengan kersa tedhak wonten ing dusun Getas Pandhawa. Tekaku ana ing Getas Pandhawa sak perlu mundi dawuh dalem Sinun Prabu Brawijaya supaya sak petemon karo kowe. Rening patrapmu dipenggali luput ana ngarsa dalem Sang Prabu
sebab kowe gawe pondok pesantren ana ing bumi Majapahit sing tanpa munjuk luwih dhisik ana ngarsa dalem. Kuwi teges kowe kawula sing cumantaka, kawula sing lancang, kawula sing komawani ndhisiki kersaning ratu. Mula dina iki gelem ora gelem kowe tak kendharat, tak sowanake menyang ngarsa dalem. Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Angkah kula menika mboten nawon. Angkah kula menika sae. Kok apik? Mila kula damel pondok pesantren niku kersanipun tiang-tiang yang dereng sami iman, sami manembah ning ngersanipun Gusti. Boten kejawan. Kula nek ora melek mripatmu, kupingmu jerengen. Yen sing ngasta bang-bang pengalumaning negara ing kraton Majapahit kuwi ing sinuwun Maha Prabu Brawijaya. Prabu Brawijaya mono gegebengane ora padha karo wong-wong sing padha kok irup ana ing pesantren. Dadi yen kowe arep njembarake kawruhmu sarana ning bumi Majapahit, kowe luput marang ratu. Kanjeng Adipati Wilatekta. Menawi kula yasa pesantren kapenggalih lepat wonten ngersa dalem. Nanging lepat pundi kalian pakartinipun Kanjeng Pangeran Bondan Puspajantu menika Kanjeng? Kuwi dudu perkaraku lan dudu perkarane Rama Prabu Brawijaya. Sing perlu kowe tak kendara. Mboten purun. Ora gelem? Kowe bangga? Oh. Kongas kowe. Dupeh kowe menang peperangan karo Bondan Paksa Jamtu. Kowe njerar wanis sekecap padha sekecap karo aku. Sebab aku ora luput. Kowe nyawang karo aku wis tuwa kaya ngene. Senajan bebasan aku ngadeg ora jejet yen ora cuwak nganggo teken bebasane. Nanging kemlawi tanganku nyamplok siramu ora bentek, tak sembah kowe. Jandul kalian kula Kanjeng Adipati. Ayo. Ayo. Njur piye aku iki? Akeh para priyayi luhur kang saka kraton Majapahit kang padha goleki aku sebab aku kapenggalih luput. Njur tumindak apa aku iki? Monggo aku srendedaya kalamun kanggo ngadepi wong-wong sing padha mrakosa marang aku mah. Ya, aku kelingan. Aku duwe kadang ing desa Madurangin ya Kakang Empu Supa. Prayoga aku suwan ngersani Kakang Empu Supa nyuwun sabiyantu. La haula wala quwata illa billahil azim. Ora ana daya kekuatan kejaba paringaning Allah. Ewuh kaya ing pambudi. Dawuh dalem Kanjeng Eyang Sunan Sayyid Rahmat. Sakjroning ngarep nganakake musyawarah ana ing telenging samudra kabeh para wali 8 kuwi kudu golek prau sing kanggo tumpakaning kabeh para wali menyang telenging samudra. Ing mangka
nggonku budidaya ngalor ngidul ngetan ngulon ora ngerti marang sangkan paraning kang tak tuju. Sapa ta sing bisa gawe prau? Astagfirullahaladzim, ya Allah. Apa iso kelakon, apa kelakon aku dinukanan panjenengane Kanjeng Eyang Sunan Sayyid Rahmat. Ya, aku krungu kabar. Kalamun ing kisik samudra kuwi ana desa jenenge Krendasawa. Arane pawongan kuwi Ki Mahmud. Nek ora kleru pawongan kuwi pawongan neka, dudu asli saka tanah Jawa. Mbok menawa pawongan kuwi tak jaluki pitulungan supaya bisa nggaweake prau kinarya sarana kanggo musyawarah kabeh para diwaning ulama menyang telenging samudra. Jajal aku tak ngener dalan iki.